Bismillahirrahmanirrahim. Fasran utawi ikilah fase. I'lam ngerti ya sira. Anak saatnya kelakuan. Iku tajibu wajib apa zakat zakat. Bidhahabi dalam emas. Ida balagha narikala teko apa zahab. Aishrina ing 20 apa namanya sekolah di sekolah. Wafid dahabi lan ing dalam perak. Ida balagot narikala teko apa fiddah ni atai dirhamin ing 200 dirham. Fafihima maka ing dalam fiddah wa zahab. Yajib wajib apa rubu'u ushrihima papat propuluane zahab wal fiddah. Ida tamma nalikala sempurna apa haulun pada malakahuna ing dalem sawise yen to miliki sapa wong ing zahab wal fiddah. Wa annahu lan sak temene kelakuan iku layak dihi orang lahu kedue wong apa takhir akhirat zakat ba'da tamamihi ing dalam sawise sempurnane haul. Jadi kalau punya emas seberat 20 pistol, kalau perak 200 dirham, maka di situ zakatnya adalah rubu'u ushrihima, berarti 2,5%. Di sini ada untuk emas, biasanya sudah mencapai kira-kira berapa gram? Kira-kira ada yang mengatakan 96 gram, tidak pendapat ya. Itu zakatnya 2,5%. 5 pernah hadis rawakan riwayatake sapa Ahmad Imam Ahmad wa bena Huzaimah anak lanang
Huzaimah wa Hibban lan Hibban wa Abu Ya'la lan Abu Ya'la an Ibnu Mas'udin saking Ibnu Mas'ud. Inna la wazakatu satemene wong kang ngakhirake zakat ai muakhiruhu tegese wong kang ngakhirake zakat iku min jumlatil mal'unina saking golongane pira-pira wong kang dilaknati ala lisan Muhammadin ing atase lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau sudah 1 tahun nanti harus tapi kalau emas tidak sebetulnya untuk zakat tidak hanya emas dan perak saja, semuanya profesi atau kalau kalian punya umpamanya di tanah pegunungan punya jati nanti jati kira 100 umpamanya 1 jati, umpamanya 1 jati nggak usah jati terlalu lama nanti albasia umpamanya 10 tahun nggak besar belum? Ya 10 tahun itu umpamanya nandur 100 1 albasia umpamanya 2 juta, berarti kalau 100 berapa juta? Wah, nah di situ berarti juga wajib dizakati ya. Jadi tidak hanya yang disebutkan cuma emas dan perak saja dan hewan-hewan yang disebutkan, tidak, semuanya juga ada zakatnya. Terus wami sama lan saking mengkono panggonan jazaman mestiake sapa badihu sebagian ulama. Ba'dahu ing dalam sause pengindikan Nabi. Kabiratan ing dosa gedhe. Fa'in akharaha mongko lamun ngakhirake sapa wong ing zakat. Wa huwa utai wong iku qadirun mampu ala ada iha ing atase kan zakat. Dominaha jamin sapa wong ing zakat utawa nempuhi sapa wong ing zakat. Falamin tanah mongko lamun kacegah min ada iha saking nekani zakat. Jahidah kali ingkang wujubaha ing wajib zakat kafaro mongko dadi kafir sapa man. Wa kutilalan sing pateni sapa man dikupihi sebab kafire man. Wong sama yuktalu kaya oleh sing pateni sapa al-murtadu wong murtad. Jadi kalau di situ sampai mengakhirkan atau sampai tidak melaksanakan karena dia ingkar dengan kewajiban zakat, kalau di negara Islam boleh dibunuh. Tapi kalau di Indonesia nggak boleh, karena kita bukan negara Islam. Wa in mana'aha lam yakta sapa wong ing zakat bi qalabiha kelawan rusak zakat. Ukidat dan alat atau zakat menuju saking wong kohron kelawan maksa. Wa uzira lan den hukum sapa wong. Fa inin tanaa maka lamun nyegah sapa wong biman atiko ilihi kelawan oleh nyegah qatilihi kelawan oleh nyegah wong kang mateni wong sapa al imam. Wa annahu lan satemene kelakuan iku yustaratu bil syaratake fi sorti zakat ing dalam nasarupake zakat. Niat zakatil mali ing niat zakat mal au sedekatul mali utawa sedekah mal atau bondo al mafrudati kang den wajibake inda daf'iha lan kalane nyerahake zakat. Au azriha utawa misahake zakat au iqta'iha utawa aweh zakat al wakilah wakil. Jadi zakat itu harus jelas. Jadi kalau niatnya untuk zakat, jadi nanti ada kata-kata niat zakat. Nah, zakat berbeda dengan sedekah. Kalau sedekah itu biasanya setelah melaksanakan zakat.
Jadi kalau di situ diwakilkan maka harus betul-betul jelas ya. Falau tasaddaqo maka lamun sedekah sapa wong bi jami'i malihi kelan sekabehane bondone wong. Walam yanwilan ora niat sapa wong zakat ing zakat lan tasbut maka ora gugur apa zakatuhu zakat wong. Jadi kalau di situ tadi zakatnya dia tidak niat zakat menang wae, meskipun di situ niat zakat memberikan hartanya semuanya, tapi tidak diniati zakat, maka kewajiban zakatnya tetap ada. Karena tidak ada niat zakat. Makanya penting sekali nanti ketika zakat fitrah biasanya kan harus ada niatnya. Niatnya apa? Nah, itu an-ukhrija zakat al-fitri, kalau berdirinya sendiri ya an-nafsi lillahi ta'ala. Jadi harus ada seperti itu. Terus wa i'ta'uha lan awai zakat lil mustahiqina maring pira-pira wong kang berhak menerima zakat. Jadi zakat juga harus diberikan kepada yang berhak menerima. Yang berhak menerima ada 8. Falau a'taha maka lamun paring sapa wong ing zakat likafirin maring wong kafir au abdin utawa kawula wa mukatabin kang orang katab au makfiyin utawa ngalat cukup binafaqati zaujin kelawan oleh nafkahake bojo lanang au qaribin utawa wong kang parek au ghaniyin utawa wong kang sugih malaka kang miliki sapa goni wifayatal umri ing cukupe umur al-ghalibi kang kathah au wujida utawa den temu sapa wong kasban ing nyambut gawe la ikon kang patut halalan tur halal yaqau kang tumiba sapa wong maukian ing panggonan tumiba fi hajatihi ing dalam kebutuhan wong. Jadi ini yang tidak boleh diberikan zakat. Jadi zakat tidak boleh diberikan kepada orang kafir, budak yang ghair mukatab. Yang mukatab boleh, tapi sekarang sudah tidak budak ya. Terus juga tidak diperbolehkan zakat kepada umpamanya suami zakat kepada istrinya atau kepadanya tidak diperbolehkan. Atau kepada orang kaya atau di situ punya nyambut gawe, jadi punya penghasilan, jadi punya pekerjaan. Terus yang tidak boleh diberikan zakat auli hasyimiyin utawa maring keturunane Bani Hasyim au Muthalibin utawa Bani Muthalib au mawali hima utawa pira-pira budak kang den merdekaake Bani Hasyim lan Bani Muthalib. Jadi budak yang pernah dimerdekakan Bani Hasyim dan Muthalib juga tidak boleh diberikan zakat. Lam yakok kang ora tumiba sapa wong anu zakat saking zakat. Jadi seandainya zakat diberikan kepada itu orang-orang tadi yang tidak boleh diberikan zakat, berarti zakatnya belum sampai masih dinamakan bukan zakat, itu cuma zakat. Jadi kalau zakat mal atau zakat yang zakat fitrah itu harus diberikan kepada 8 orang, 8 golongan itu ya. Wahakalan wasirita sapa al-Hismi Imam al-Hismi annahu satamene kelakuan kana ana sapa ba'dun nasi sebagian manusa iku yukhriju ngetokake sapa ba'dun nas zakatahu ing zakate ba'dun nas salah samarratin kelawan telung ambalan wa yaqulu lan ucap sapa ba'dun nas yahtamilu mengku apa annal ladzi satamene wong akodaha kang ngalap sapa alladzi ing zakat iku ghairu mustahiqin sakliyane wong kang berhak nrimo zakat. Waman lan wong yakdiru kang mampu sapa man. Ala hadi ukubati ing atase iki pira-pira siksa. Babadir mongko aki-aki sira ya bina Adam he anak turune Nabi Adam ila takhlisi zimmatika maring murneake tanggungan sira bi adai zakat ka kelawan nekani zakate bodho sira qabla ayat dia ing dalem sadurunge yen teko apa bautatu ada di rabbika ngagete siksa pangeran sira. Jadi dulu juga pernah ada
zakatnya diberikan kepada orang yang tidak berhak, itu tetap disiksa. Jadi zakat berbeda dengan sedekah. Sedekah itu boleh diberikan kepada siapapun, tapi kalau untuk zakat harus diberikan kepada orang yang berhak menerima. Fasran utawi ikilah fasal fi sedekah tatawu'i ing dalam nerangake sedekah sunnah. Wa akhrajalan ngata'ake hadis sapa Tabrani Imam Tabrani an Anasin sampean Anas. Qala ngendika sapa Anas. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tasaddaku padha sedekah sira kabeh. Fa inna sedekata maka sak temene sedekah iku ditakukum tebusan sira kabeh minan nari saking neraka. Jadi sedekah itu bisa menebus kita dari neraka. Wa syaikhani lan diriwayatake saking Bukhari Muslim an Adi bin Hatim saking Adi bin Hatim. Ittaqu padha wedi sira kabeh Allah ing Allah walau bisyikki tamratin lan senajan kelawan sak bobote kurma. Fa illam tajidu maka lamun ora nemu sira kabeh fa bi kalimatin maka kelawan kalimat thayyibatin kang bagus. Wal Qudai dan Imam Qudai an Abi Hurairah sang Abu Hurairah as-sadaqatu utawi sedekah iku tamna'u nyegah apa sedekah ayata su'i ing mati Allah. Wa Tabrani lan riwayatake sang Imam Tabrani an Uqbah bin Amir anna sadaqata sak temene sedekah iku latufiu nyekti mateni apa sedekah an ahliha saking wong kang duweni sedekah harul kuburi ing panase kuburan. Wa inna ma yastadillu lan angi pestine gawe iup-iup utawa payon sapa al-mukminu wong mukmin yaumal kiamati ing dalem dina kiamat fi dhilli sadaqatihi ing dalem iup-iup sedekahe mukmin. Jadi besok itu di hari kiamat itu kita mendapatkan perlindungan dari Allah kepada iup-iup ya. Atas iup-iup payon ya bahasa gini ya. Payon di situ dengan sedekah kita. Kalau sedekahnya makanya kalau di kitab lain di Uswuriyah ada yang itu ya. Jadi seorang perempuan yang anaknya mimpi ibunya disiksa itu ya. Sama lihat sendiri di kitab di Uswuriyah saja ya. Itu enggak ada rampung. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Wal Baihaqi lan Imam Baihaqi an Abi Hurairah sange Abi Hurairah. Man utawi sapane wong iku at'ama paring panganan sapa man akahu ing sedulure man al muslimah kang Islam. Syahwatahu ing panganan kang den kepengini man. Haramahu mongko bakal ngaramake iman sapa Allah alam nari ing atase neraka. Jadi makanan yang disukai sing diberikan, bukan makanan yang tidak disukai. Wan Nasa'i tapi agak kaya wong sing panganan sing ora disenengi sing dikene wong. Wan Nasa'i lan riwayatake sang Imam Nasa'i wal Hakim an Ibnu Umar sang Ibnu Umar. Man utawi sapane wong iku at'ama paring panganan sapa man akahu ing sedulure man. Terus al-khaira ing panganan kang bagus. Al-khubza ing roti hatta yasbi'ahu sehingga gawe wareg apa roti ing apa. Wasaqahu lan paring ombenan sapa man ing apa minal ma'i sangke banyu. Lam yarwiyahu hatta yarwiyahu sehingga seger sapa akeh ing ma. Ba'adahu maka bakal ngedohake iman sapa Allah minan nari saking neraka. Sab'a khanatika ing pitu pira-pira parit.
Kullu kondakin utai saben-saben parit iku sab'u mi'ati amin perjalanan 700 tahun. Subhanallah. 700 tahun itu lama sekali ya. Itu satu parit. Padahal di sini 7 parit. Sampai warak ya. Wa fi riwayatin indan siji riwayat. Ma utawi barang bena kuli khondaqaini ing dalam antarane saben-saben parit loro masiratu khamsumi'ati amin utawi perjalanan 500 tahun. Kalau yang pertama 700, ini berarti didaruminya. Wan Nasa'i lan deniwata sisa Imam Nasa'i an Ibnu Abbas. Ma muslimin ora ana saking wong Islam kasa kang paring sandangan sapa musliman ing wong Islam liya sauban ing klambi. Illa kana kejaba ana sapa muslim sing pertama ini iku fi hifdzillah taala ing dalam penjagaan Allah taala. Madama selagi langgeng alaihi ing atase muslim sing kedua minhu saking man apa firqatun tunggal. Jadi di situ selalu mendapat penjagaan dari Allah selama bajunya dipakai. Wal Ukaili lan den watake sange Ukaili an Ibnu Umar saking Ibnu Umar. Kam min haura'a pirang-pirang saking bidadari aina'a kang bahasa dulu ya lolok-lolok mripate. Mripate berarti ombo lolok-lolok. Maka ora ana apa mahruha mahare haura illa qabdatu kejaba sak gegem min hintaten saking gandum au mitriha utawa sepadane hintah min tamrin saking kurma. Jadi maharnya bidadari itu adalah 1 gegem gandum. Gandum itu tepung terigu ya, apa beda? Atau di situ 1 gegem kurma. Ini yang disedekahkan, itu maharnya. Bidadari itu tidak hanya laki-laki perempuan, tapi juga laki-laki juga namanya bidadari. Bukan bidadara, tapi tetap bidadari. Jadi kalau biasanya kalau orang bidadari mesti perempuan, tidak. Bidadari itu bisa laki-laki, bisa perempuan, tergantung yang masuk surga. Kalau yang masuk surga orang perempuan, berarti bidadarinya laki-laki. Kalau yang masuk surga laki-laki, berarti bidadarinya perempuan. Jadi tergantung. Tapi orang biasanya mengatakan bidadari mesti perempuan. Terus wa Abu Dawud lan riwayatake sange Abu Dawud wa Tirmidzi lan Tirmidzi. An Abi Sa'id Al-Khudri saking Abi Sa'id Al-Khudri. Ayyuma mukminin utawi endi wong mukmin at'ama kang paring mangan sapa mukmin mukminan ing wong mukmin liya. Ala ju'ine ngatasi tingkah neleh. At'amahu mongko bakal paring panganan ing mukmin sapa Allah yaumul qiyamah ing dalem dina kiamat min simaril jannati saking woh-wohane swarga. Wa ayyuma mukmine lan endi wong mukmin saka kang paring ombenan sapa mukmin mukminan ing wong mukmin liya ala zamain ing atase tingkah nelak sakahu mongko bakal paring ombenan ing mukmin sapa Allah yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat minar rahiqi saking arak al-maktumi kang den cap. Besok di surga itu khamar halal. Wa ayyuma mukminin lan utawi dindi wong mukmin kasa paring sandangan sapa mukmin mukminan ing wong mukmin liya ala unggo ing atase uga kasahu moko bakal paring sandangan mukmin sapa Allah yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat min khulalil jannati saking pira-pira. Wa Abu Dawud lan Abu Dawud wa Ibnu Hibban an Abi Sa'id la ayyasa ya tasaddaqa nyekti nyento sedekah sapa rajul fi hayatihi ing dalam tingkah urip rajul
wasihatihi lan sehate rajul bidirhamin kelan sak dirham iku khairun bagus min ayata sedekah saking nyento sedekah sapa rajul bini aten kelawan 100 indah mautihi harikalane matine. Jadi sedekah kalau kita dalam keadaan sehat dan hidup 1 dirham saja itu lebih bagus daripada sedekah ketika mati. Kalau orang yang sudah meninggal tidak membutuhkan harta dunia. Jadi padane yang 1 dirham dah dengan 100 dirham. Tapi kalau masih hidup kan masih membutuhkan harta loh, tantangan. Wa Abu Dawud lan riwayatake sange Abu Dawud wa Ibnu Hibban. Bawahnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Syaikhani lan saking Bukhari Muslim. An Haritsata saking Haritsah. Tasaddaku padha sedekah sira kabeh hasayati mongko bakal teko alaikum ing ngatasi sira kabeh apa zaman. Yamsi kang lumaku sapa ar-rajul wong lanang bisa sedekah kelawan gawa sedekah rajul. Fayaqulu mongko ngucap sapa alladzi wong yatihi kang nekani sapa rajul ing alladzi biha kelan gawa sedekah. Lau cipta lamun teko sira bil amsi kelawan wingi nakobal Tuhan yakti nampa ingsun ing sedekah. Wa amal ana maka anakun ing dalem wektu saiki kala kajata maka ora ana butuh iku maujud li kedue ingsun fiha ing dalem sedekah. Falam yajid tu maka ora nemu sapa rajul man wong yaqiluha kang nampa sapa man ing sedekah. Jadi besok ini kalau sudah hampir kiamat tidak ada orang yang mau menerima sedekah. Kalau sekarang corona ya banyak yang membutuhkan sedekah. Tapi jangan mengharapkan ya. Jadi jangan mengharapkan pemberian orang lain. Wal Baihaqi lan sangi Imam Baihaqi an Abi Hurairah sangi Abi Hurairah. Ma fataha ora buka sapa rajulun wong lanang babaatiyaten ing lawang tawaweh. Bisa dapatin kelawan sedekah au silatin utawa silaturahim illa zadahu kejaba bakal nambahi ing rajul sapa Allah bisa kelawan afiyah kasrotan ing luwih akeh. Wa ma fatahalan orang buka sapa abdun kawula baba masalaten ing lawang masalah yuridu ngarepake sapa abad biha kelawan masalah kasrotan ing akeh illa zadahu kejaba bakal nambahi ing abad sapa Allah biha kelawan masalah illatan ing setitik. Jadi lek membuka banyak pintu memberi atau silaturahim maka di situ akan. Jadi intinya kalau sedekah maka harta itu tidak berkurang tapi justru tambah banyak. Kalau silaturahim juga sama, silaturahim itu bisa memperpanjang umur dalam artian jatah seket jadi 70 itu tidak, tapi kebaikannya akan lebih banyak daripada kejelekannya. Terus begitu juga di sini kalau ada orang banyak masalah, jangan meringankan bebannya, maka masalah itu bebannya akan biasanya beban kita akan menjadi sedikit. Intinya jadi uang sing enteng, penaan ya, penaan itu nanti sebetulnya kembalinya kepada orang itu sendiri. Wa Tabrani lan den watake sange Tabrani an Abi Umamah saing Abi Umamah. Laula annal masakina lamun ora ana sak temene pira-pira wong miskin iku yakdibuna padha boros sapa miskin ma aflaha maka ora beruntung apa dirhamin saking sak dirham. Jadi maksudnya seandainya orang-orang miskin yang tidak punya harta itu merasa kaya, maka harta itu tidak akan menjadi untung. Tapi kalau sekarang kebalikannya, banyak orang kaya merasa miskin bentuk bantuan, itu enggak bagus. Ya kan? Yang bagus adalah kita
kita sebetulnya nggak punya apa-apa, tapi kita merasa kaya. Jadi kalau kita merasa kaya kan, akhirnya kita tidak membutuhkan bantuan orang lain. Wal Baihaqi lan riwayatake saking Imam Baihaqi, Ani bin Umar saing Ibnu Umar. Man utawi sapane wong, iku saala nyuwun sapa man biwajhillahi kelawan ridhone Allah. Fa'u'tiya maka den paringi sapa man. Kutiba den catet lahu keduluman apa sabuna 70 apane hasanatan kebagusannya. Maksudnya meminta, dia tidak punya apapun, meminta seseorang, tapi bukan untuk dirinya, tapi mungkin untuk menjamin orang lain yang kesusahan, maka orang itu ini juga kaitannya dengan wong entengan, maka dia akan dicatat 70 hasanatan. Paham ya? Jadi malamnya sampean tidak punya uang. Ada orang yang mau utang, atau sama bantuin, terus saman meminta orang lain untuk, jadi akhirnya saman sing utang dan bisa ngutangi kancanan tadi. Itu pahalanya banyak. Soalnya makanya pahalanya orang yang ngutangi itu lebih banyak daripada pahalanya orang yang memberi sedekah. Soalnya sedekah kadang yang kita sedekahi tidak membutuhkan, ya kan? Tapi kalau orang yang hutang memang betul-betul sangat membutuhkan. Wa Ahmad lan riwayatake saking Imam Ahmad wa Tirmidzi an Salman saking Salman bin Amir as-sadaqatu utawi sedekah alal masakin ing atase pira-pira wong miskin iku sedekahun sedekah. Wa hiya utawi sedekah ala dirrahimi ing atase wong kang duweni sanak iku sintan loro. Sedekahun suci sedekah wasilatun lan silaturahmi. Jadi sedekah kepada orang miskin yang tidak ada hubungan kerabat, ya dia dapat pahalanya sedekah. Tapi kalau sedekah kepada orang yang miskin dan orang miskin tadi masih ada hubungan saudara, maka di situ dia mendapat dua pahala, yaitu pahala sedekah dan pahala silaturahmi. Wa Ibnu Hibban lan riwayatake sang Ibnu Hibban. Sedekah sirri utawi sedekah rahasia iku tudfi'u bisa nyidem utawa mateni apa sedekah ghadaban Rabbi ing dukane pangeran. Wa silaturahimi utawi silaturahim iku tazidu. Wa Ibnu Asakir lan Ibnu Asakir an Ibnu Umar sang Ibnu Umar ma ala ahadikum ora ana ing atase salah siji sira kabeh. Ida arada narikala ning ngarepake sapa ahad ayat sedekah yen sedekah sapa ahad lillahi karena Allah. Sedekah tatawuin ing sedekah sunat. Ayat ja'alaha yen tandadekake sapa ahad ing sedekah an walidayhi saking wong tuwa lorone ahad. Ida kana narikala ning ana sapa walidain iku muslimaini Islam karo. Fayakunu mangko ana apa ajruha ganjarane sedekah iku lahuma kedue walidain walahu lan kedue ahad. Mislu ujurihima sepadane ganjarane walidain digoir ayang kuso kelawan tanpa den kurangi apa min ujurihima saking ganjarane walidain saking ing. Jadi ini kalau ada anak umpamanya orang tuanya tidak mampu, terus anaknya sedekah kepada kedua orang tuanya, maka kedua orang tuanya mendapatkan pahala, anaknya juga mendapatkan pahala dari sedekah itu tanpa dikurangi satu. Jadi ketiganya akhirnya mendapatkan pahala sedekah. Wal Bazzar lan riwayatake sang Imam Bazzar sabon utawi perkara utawi wong pitu iku tajri mili lil abdi kedue kawula penjarane pahalanya selalu mengalir. Wa huwa utawi abad iku fi qabrihi ing dalam kuburane abad. Jadi meskipun dia sudah meninggal, maka 7 orang ini akan selalu pahalanya mengalir. Nomor 1, man wong alama kamu nang sapa man ilman ing ilmu yang mengajarkan ini. Yang kedua, Al-Karo utawa ngeduk sapa man nahrun ing kali.
Kalau dulu ya saiki ya sementing kalau sungai ya jangan sampai membuang sampah di sungai. Yang ketiga, au hafar utawa padha ngeduk sapa man bi'ron ing sumur. Jadi sedekah air. Au ghorosa utawa nandur sapa wong nahlan ing kurma. Kalau dulu ya, kalau dulu di sana kurma, kalau sekarang orang yang banyak menanam pohon. Pohon berbeda dengan tanaman. Tanaman cilik-cilik, tapi kalau pohon bisa besar. Itu pahalanya banyak. Nah, makanya biasanya kalau orang yang sering menebang pohon dan tidak ditanami lagi itu dosa ya. Biasanya yang menebang pohon itu pembalakan ya, hutan-hutan. Terus aubana utawa bangun sapa wong masjidan ing masjid, membangun masjid. Kalau di situ sudah ada masjid ya kalian berarti sedekah ke masjid. Awarasa utawa marisake sapa wong mushafan ing mushaf, sedekah mushaf. Autaroka utawa ninggalake sapa wong waladan ing anak. Yastaufiru kang nyuwunake ngapura sapa walad lahu mareman badhe mati ing dalem sause mati. Jadi meninggalkan anak atau meninggalkan anak sing soleh atau soleh itu termasuk 7 yang ketika meskipun sudah meninggal di situ pahalanya akan selalu mengalir. Makanya anak itu adalah aset. Aset itu makanya kalau mendidik anaknya juga harus yang baik. Kalau mendidik tidak hanya yang paling mengena itu biasanya dengan bilhal, dengan tingkah laku. Itu pendidikan yang paling utama. Wa muslimun lan riwayatake saking Imam Muslim an Abi Hurairah sang Abu Hurairah. Anna Nabi satamene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Nabi. Baina rajulin ing dalam antaran kita wong lanang iku bifalatin kelawan ora tanah lapang minal adi saking tanah. Fasami'a mongko krungu sapa rajul sotan ing swara fi sahabatin ing dalam mego mendung. Yaqulu ngucap apa sa iski nyirama sira hati kota fulanin ing kebune fulan. Fatanaha mongko mingkreh apa dari sahabi mengkono mendung wa afrogo lan ngesokake apa mendung fi haratin ing dalam panggonan kang panas. Faizan dumadaan syirjatun utawi tumpukan watu mintil kasiroji saking mengkono tumpukan watu. Kodis tau abad teman-teman kebak apa dari mengkono banyu. Panat tabi'u mongko ngelut burane kita alma'a ing banyu. Jadi penasaran, itu kebunnya siapa? Faidan dumadaan rajulun utawi wong lanang wa imun kang ngadeg. Fi hadiqatihi ing dalem kebune rajul. Yahulu ngalang-alangi sapa rajul alma'a ing banyu bimishabihi kelawan pacule. Jangan sakit pacul ya, pacule. Faqala mongko ngucap sapa rajul lahu maring rajul sing kedua sing di kebun ya. Maniku sinten ismuka utawi jeneng kula. Ya Abdullah ya Abdullah. Maniku sinten ismuka utawi jeneng kula. Qala ngucap sapa rajul fulan al ismu isim atau jeneng alladzi kang sami'a ngrungu sapa rajul yang pertama pisahati ing dalem mendung. Pakola mongko ngucap sapa rajul sing pertama, rajul sing kedua, langsung maring rajul sing pertama. Kabeh jenenge rajul. Ya Abdullah kawulane Allah. Lima karana napa tas alani pakon kuat ing ingsun. Anismi saking jeneng ingsun. Sapa rajul sing pertama. Ini sama tak temen ingsun iku sami itu krungu sapa ingsun sautan ing swara fi sahati ing dalem mendung. Alladzi kang hadza utawi iki iku ma'uhu banyune mendung. Jadi mendung tadi suara itu
Jadi ilekno banyu ke kebunnya fulan. Fulan itu disebutkan namanya. Yaqulu ngucap apa saut iski hadiqata fulanin al isma ing jeneng. Fama mongko utahe napa tasnau agawe tuan fiha ing dalem hadiqah. Kala ngucap sapa rajul sing kedua. Amma itu kulutu anapun narikalan ngucap sapa ingsun hadza iki fa ini mongko sak temene ingsun iku angguru ningali sapa ingsun ilama maring barang yakhruju kang metu apa minha saking sahara hadiqah fa atasaddaku mongko sedekah sapa ingsun disuluhi kelawan sepertigane tanduran wa akulu lan mangun sapa ingsun anah ya ingsun wa yang keluarga ingsun bisa ing 2/3 wa arudu lan balekake sapa ingsun biha ing dalem hadiqah tulisan ing 1/3. Jadi ternyata di situ hasil dari kebunnya tadi 1/3 itu disedekahkan, 2/3 untuk dia dan keluarganya. Makanya di situ ketika dia berdoa dalam